Nasi kebuli kambing ala wong duruan. Mas yo iki nggawe kambing blas ora prengus yo yu. Sebelum masak, siapkan bahannya dulu. Iki ana separo bawang bombay sing dirajang kaya ngene iki. Bar ngono 4 siung bawang putih dirajang halus. 2 buah tomat ukuran kecil dirajang halus juga kaya sing ning gambar ngene iki. Terus panasno margarin, tumis bawang bombay sik sampai layu ambune wangi. Semrebel sak pawon. Lah nek wis wangi bawang bombane lebokno irisane bawang putih, ambek tomat mau diublek-ublek neh sampai iki mateng ambune wangi kabeh. Terus kecilkan api kompore, masukno 2 sendok makan garam masala. Iki bubuk rempah saka India sing banyak dijual ning toko oren yo. Bar ngono terus lebokno irisan daging kambinge sing wis direbus sebelumnya nganggo godhong salam ben gak ambune prengus. Terus bokno kapulaga, bunga lawang dan daun kare, terus cabai hijau. Jane pakai cabai lompong, cuman gak onone cabai hijau gandul ya wis gak apa-apa. Terus tambahi banyu, tambahi uyah ambek penyedap rasa. Bar ngono terus ditutup, iki jarno sampai dagingnya empuk sampai bumbune meresap. Dan nek wis sat ngene iki lebokno beras basmati sing wis dikum sebelumnya lama 30 menit. Terus diweki santen. Santen iku ukurane koyok masak sego biasa nek pas ngaron ngono ku lho yu. Nek pas ngeroncong iku dimasak sampai santene sat, sampai bedodok berase. Bar ngene nek wis sat iki ditutup 15 menit jarno ngeset terus dikukus yu. Masak nasi kebuli ki ana carane macem-macem dhewe-dhewe ya yu. Ana sing bar ngene iki dagingnya diangkat terus dibakar. Lah nek iki aku langsung tak kukus bareng wae dadi sekalian gak mindon gaweni penggawean. Nah iki sebar kabeh terus ditutup kukus selama 30 menit. Nah iki lho yu hasilnya mateng setelah dikukus 30 menit. Pas dibuka gini iki ambune Masya Allah yu, ngebeki omah sampai morak marik tok ngarep tok ngguri mambu kabeh. Rempai semrebel dan iki enak yu pemeneh dipangan karo acar mentah sing suweger.